Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju ta, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha, ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem Pak. Rene.